Iko Mbah Iko. Assalamualaikum Mbah Dwi. Nembe napa Mbah? Nembe napa? Nembe napa Mbah? Kula ajeng dolan tenggene jenengan ya Mbah. Niki daleme jenengan. Oh. Nembe napa jenengan? Oh. Nggih, kula gak angsal silaturahmi jenengan. Anu niku mau nembe nganu, delok tangi wangi. Tangi segede gitu. Oh. Assalamualaikum. Walah. Gak rokokan, Mbah? Mboten. Mboten nate rokok. Mboten. Kok buwedeng, Mbah? Buwedeng ya, Lur ya? Nggih. Kok peteng, Mbah? Asmane Mbah sinten, Mbah jenengan? Dijat Miko. Mriki lho, Mbah jenengan. Dwi Jatmiko. Nggih. Umure pinten jenengan? Anak bangsane tigang dosonan ya. Tuk tigang dosonan. 50 ya lebih. Nggih, niati kula silaturahim ngene jenengan. Wah kula kan muter-muter mubeng-mubeng silaturahmi marang nggone mbah-mbah, marang nggone Mbah Rondo-rondo atau bapak-bapak sing mboten gadah bojo. Jadi mboten gadah bojo, Mbah. Mboten bojo. Mboten. Angger ajeng bojo. Niki kangge jenengan. Iki tumbas beras. Nggih, wis pokoke nggo kebutuhan. Mau kedhik mungkin dibagi-bagi. Jenengan asmane kok apik, Mbah? Dwi Jatmiko. Apik niku. Kados tiyang estri. Mboten ah. Nek Dwi Jatmiko ya mboten tiyang estri ya. Jenengan ibarat sekolah apa, Mbah? Niku nembe kelas 6 SD niku. Tok. Nggih, terus kan bedal dia ibuke sakit niku. Lah bapake mboten enten. Bapake mboten enten. Men tilar danten bapak diri bapak piyambak. Anu ya, Mbah. Kula lebetake teng ngene iki nggih kenang-kenangan. Dadi besok kula nek sowan jenengan malih ra angsal silaturahmi. Jenengan kesane kula mboten lali. Nggih. Nek kula jenenge Hasan. Kula Lasem. Nggih, kula memange nek Jumat ngenten iki ya tiap hari, Mbah, tapi sing akeh dina Jumat berkah ngenten iki kula berbagi walaupun kedhik tenggene niku wau mbah-mbah, Mbok Rondo utawa Pak Dudo sing gak duwe anak utawa yatim piatu ngeten niku nggih dugi desa mriko-mriko diniati silaturahim nggih karo berbagi. Andum kedhik-kedhik menawa kan wonten manfaate ngoten lho, Mbah. Nempun masak ta dereng niku? Mbah ijing wau. Pundi, Mbah? Masak apa, Mbah? Ijik ta ora tak njaluk mangan ngono lho, Mbah. Monggo. Masak apa, Mbah? Ya jangan udah niku gori. Lah saged no? Niku adike etan Oh, ajeng gori ku anu lur, gori ku carane tewel. Nah, nangka muda. Cara bahasane krama Inggile gori. Nah, iku biasane nek orang masyarakat setempat sini niku biasane dijangan lodeh. Nah, yang lodeh ku ya dikeki santen ya, Mbah. Nek wong daerah pinggir pesisir daerah kene biasane ana cemplungane iwak panggang, ngono. Panggange ana panggang jui, ana panggang banyar, ana panggang pokoke panggang lah. Dadi iwak asap iku. Kalau untuk daerah sana kan diasap. Nah, dipanggang. Nek jenengan asine mriki? Kula asliku kelahiran kula Jolotundo. Oh, mriku. Nah, ibuke mriki. Jolotundone nggih pundi? Mriki. Jurusan Pamutan mriki sebelah timur. Pinggir dalan? Nggih. Oh, mriku. Nek ibuke jenengan tiyang mriki. Nah, bapake tiyang mriku. Tapi jenengan niku bujangan kecilik ya, Mbah? Nggih. Oh. Berarti gak duda, gak nanti nikah. Mboten. Tapi kan sunat. Nggih. Guyon, Mbah. Guyon. Amit ta, Mbah? Endi ya, Mbah? Kok sampeyan iso masak apa, Mbah? Sampeyan di pawon lho, Mbah? Mboten nggih, adik kula niki nggih. Oh, diteri.
Oh, nggih pun. Asaku nek masak dhewe, duwe panggonane nyaman, Lur. Sampeyan mboten udut, Mbah? Nggih udut nanging Anu, tenak mboten nggih mboten. nyaman, Lur, kaya jaman tahun 80-an. Dadi awake dhewe niku memori cawet jaman nggih biyen sowan mara nggone Mbah Dwi Jatmiko, ngene. Gak apa-apa ya, Mbah, suatu saat kok silaturahim mrene malih. Nggih, nggih. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Wong niate silaturahim nepung sanak ya, Mbah. Nggih. Hmm. Sanak dhuwur. Lah nek berarti jenengan tiap hari dikirim ngono. Nak enjing disukani, nak santen nak kirang nggih disukani, nak mboten nggih mboten. Dicak duduhe. Nggih, sayur. Lah pernah napa sing nyukani? Niku nggih Mbak Yumisanan. Oh, saudara sepupu. Nggih. Mboten Mbak Yumisanan adike ibuke adik. Oh, ibuke jenengan asline mriki. Nggih. Dadi nek nggone jenengan daerah jenengan cedhek karo anu nek Mbah apa? Masjid nek ya sebelah. Masjide pundi, Mbah? Niku. Oh, mriku nggih. Nggih. Lah niku sing niku nggo salatane jenengan. Nggih, nak mriku langgare. Ngoten. Nggih Mbah Miseni niku. Oh. Lah nek sampean hiburane nek tiap hari napa, Mbah? Ngrungokno radio tah wayang? Mboten nate. Gak hobi? Nggih mboten. Mboten gadah radio nggih Mbak. TV mboten gadah nggih TV tengah niku. Oh, nek kepengin delok mriku. Ya Mbah, ngoten riyen kula tak nyuwun pamit. Nggih. Dadi kula niate mriki wau silaturahim karo Mbah Dwi. Dadi kula tak nyuwun pamit, sagete kula maringi nembe gedhe. Ya Mbah, dipun tami matur suwun. Nggih. Ngoten Lur, awake dhewe saiki balik karena waktunya sudah sore. Monggo Mbah nggih. Nggih, asalamualaikum.